Garing ke klambi ngene carane. Mau lah. Lulu kakek kan digendi. Garing ke klambi ngene carane, guys. Ya, tendang garing. Garing ke klambi ngene iki lho, mandore. Iya. Garing ke klambi mburi kenapot. Andi, Andi. Mandoran terkocak. 10.33. Sopo supire kabeh ngerti. Ndak kami. Pengeringan badan. Solo Rabaya, Solo Maju kami. Lho, Mbah. Halo, halo, halo. Mr. Jokowi. Nanti Pak Prokerto. Oh, efisiensi. Super yang malu-malu nek di video. Ngopo jane isin. Penggemarnya banyak lho. Penggemarnya banyak iki. Papi Jokowi paling populer. Teman-teman naik bis Sugeng Rahayu yang 7033 aja ya. Hah? Oh iya, tua-tua tetap kece, jos. Hah? Biar-biar Pak. Yo, eh. Mandore ngopo meneh? Meh angkatan iki. Apa ya ulane? Eh? Ah, wis ngono kuwi takone kok jawabane elek terus lho. Pak sampean iki ben sadurunge mlaku iki mlaku apa? Bis apa? Ora mlebu nang sumber wis pirang taun? Hah? Biyen pertama tahun piro? Lah lali ora taun. Oh, tak kok mau lah. Tuwe. Oh, mau lah. Tuwe. Kernete gonta-ganti, ejane kon ngajari kernet ya? Hah? Ngapusi dari kene kaon. Ayo sesuk, sesuk. Lali, tak kira kowe ra mangkat. Ditakai rokok weh, rokok enak toh? Eh? Mungkin perpaso lo. Senggawa siapa? Arifin? Wah, kesel berarti. Kayak kernete anyar. Siapa jenisnya pak kernete pak? Roto bangku. Roto bangku. Wis disiapke iki lho. Derakan ndoro. Ayo. Nggih, monggo-monggo. Ya Pak Jokowi berangkat 7033 bis idola supir paling friendly sak Sugeng Rahayu. Majoke terus.
oke. Baru bertugas. Kambine wis garing. Lulu kakek kan digendi. Jokowi. Arep mojoke 78. Ketok ae. Halo 78. Budiman.